Wilujeng dalu ki. Aku rasih wilujeng dalu ta. Wilujeng dalu Mas Dan, okay. Mas Kakang. Oke. Okay. Malam juga ayang. Kok ayang to? Heh? Kok ayang to? Apa ora entuk? Lho, lah kan jenengan tau ngendika to, kula niku lak adi wedok. Kok ayang? Apa adi wedok ora entuk diceluk ngono? Ya ora oleh. Ya oleh wae. Yang ayangan wae. Ayang kaya ayang-ayangan ya, beda. Aku cita-citae kaya aku sing realistis saiki ngono lho. Aku nek rene niate ora mergo tanggapan aku. Apa Nil niat golek jodoh aku wae golek jodoh pas nang UST wae Nil. Mergo kowe kudu iso golek ciri-ciri wong lanang ki 4 hal ya mek ana nang kene. Ciri-cirine piye? 4 hal ku apa Nil? Satu besar. Hah? Besar. Oh, sedang nek kuwi besar. Yang kedua panjang. Besar panjang yang ketiga keras. Keras. Dan yang terakhir durasi yang lama. Kuwi Pak Pardi mesen ngendi kok? Ora saru lho kowe ning kene. Iki gone kampus lho. Ora saru nyenyen labuh lho. Kandange kampus kok. Kuwi 4 hal kuwi. Kok sik to iki pikirane iki aja kaya sing tak karepke to. Aja. Sing kok Pardi
aku njaluk tak kon ngimbui opo ya. Dadi yo penak dienggo speed run iki kepenak. Iya. Dienggo mlaku cepet iki kepenak. Opo ya. Langsung bae sak urunge awake dhewe matur kula nuwun diklasikin dhisik ora ngono. Dienggo ngedemke pikir, wes mau ning jero pasewakan nganti aku ki judeg, judege sebabe. Gustimu sinun Prabu Duryudana kuwi muring-muring. Oh, Arang ya Sang Penemban Durna kuwi ya peke jane ming meneng wae. Oh iya. Dienggo ngrem-rem menggalih, Nduk. Iya. Awake dhewe suka parisuka ning bengi iki, ora ya ngono. Dia Pak Nemak di Asmarandana diwalik Slendro ke mawon. Oh iya ngono. Men kepenak ki Slendro. Oh iya. Nek pelok ki sok cangkeme sok bliru. Cangkeme sapa? Cangkemku kok. Oh iya. Ora ngono. Ya. Diwiwiti ya buka celuk anjas para hari mambi kagungane Mbah Barjo. Oh iya. Ya wayange. Wayange ya kagungane Mbah Barjo. Mbah Barjo. Iya. Kepenak le kepenak. Oh iya. Sing ora ngepenake mung suaramu kuwi. Sopo suarane sopo? Iki mburi Giarto Percil iki. Wow. Sok disuarane aku. Apa ya? Heeh. Kapan iso nyuarane genti? Aja rasa. Iya. Iki awake dhewe iki ya limbuk cange saka Mbah Barjo. Wo, ning wis pindah tangan. Wo. Sing rawat ya sing tak meloni. Wo ngono. Tak ya ngono. Iya. Ku apik-apik wayang iki ana sing anyar, akeh sing anyar. Wo ora ya ngono. Heeh, men dilanjutke. Iki sing ana sak kloter. Ya. Sapa sing kepareng nyalirani? Ana penjane. Sapa ya mau Mbak Niken? Wo ya. Menika sinden sepuh ingkang sinden sepuh. Sepuh menika napa menika kawruhipun menika sepuh. Wow. Dewasa. Wo rak ya ngono. Heeh. Ya monggo Mbak Niken. Ya. Saka ngendi iki? Saka Semen. Wo. Ya. Semen. Ya. Wes pecane.
klasik ngene iki nyenengke ati. Ora ngono. Lagi bar limbukan di anu ya di apa jenenge? Embuh. Di anu pokoke ngebut. Oh ya. Sopo sing nglanjutke? Ana Mbak Niken terus ana Mbak Saras. Oh, yo men Mbak Niken sik ora ketang sak pupuh sak. Ya. Ya Mbak Niken. Ana Mbak Saras, oh, mau Mbak Niken saka Semen. Oh, no. Iki Mbak Saras. Saka Ndlingo Bantul, ora yo ngono. Lah sing kloter sak urunge mau sapa wae sing nglirani yung. Ana Bu Lia saka Prambanan, ora ngono. Terus ana Bu Tarni saka Ngelebak, ya karo ana Bu Tia saka Randusari Watu Sigar Ngawen. Oh. Terus saya ki Mbak Sarah sekon dlingo. Oh iya. Nggih. Iki ya sinden sepuh. Oh. Rasa prihatin mergane wingi tanggal 19 mau kawiwitane saka tanggal 18 yo. Apa iya? Iya. Nguturu wae. Oh iya ya. Wiwit tanggal 18 sore iki udan. Yo. Awan malah keporo ketawan. Yo bar ngasar kae iki udan, ora ngono. Heeh. Kek tekan pokoke was udan ket sore tekan esok jam kira-kira yo jam tengah siji ngono kok esok kuwi dini hari ora esok sing nganti terjadilah banjir kuwi iya iki tragedi 2017 terulang kembali ngono heeh ning bedane ora ora kuwi kok se to urung matur lek ku urung rampung lho ku matur iya bedane mung kacek sak anu iya iki lekase tanggal 18 nek sing 2017 tanggal 28 ya gatot gambleh wae kae. Ora wani ngetok mengene saka keduan meng. Iya. Heeh, wis awake dhewe melu ngrasake prihatin ya, Nduk. Ya atur bila sungkawa. Ya. Kuwi banjir ning endi? Pokoke ing Gunung Kidul sebelah utara. Ya, wonten ing kapane Won Semen, Ngawen, kalian Lipar, kalian Gedang Sari. Ya. Kok kowe ngono yung? Mergane ngono aku ki ya kenek. Mula aku ya melu ngrasake ngucap prihatin, ya. Nggon aku ya kebanjiran, ya. Sartane aku go ngaturke panuwun dumateng sedaya kemawon ingkang sampun paring donga. Kagem sedaya keselamatan, ya.
tuwin ketabahan, kesabaran kagem sedaya kemawon ingkang nampi musibah menika, boyo. Heeh. Andani nganti bengi iki liyane do. Bingung ngarep evakuasi barang aku meng meneng wae. Lah kok iso yo. Wis to. Engko banjir iki bakale mlebu ning omah. Ya. Ning le mlebu ning omah iki ora kok jero, ora kok kaya dhisik, mergane dhisik karo saiki wis beda. Ya. Nek omahku sing dhisik ya pancen keli nyasak omah. Ya. Ya ngasih kae. Ya. Ning saiki wis alhamdulillah wis aman. Mergo wetanku iki kali lorku wis ana sing jenenge apa kuwi jenenge kandungan. Apa to? Tanggul kuwi lho bendungan. Ya sing jenenge bendungan kuwi. Ya. Tur kaline wis dijembarke. Ya. Dadi apa-apa nek dijembarke ora bakal omber rono-rono. Oh. Jadi bakal tumuju rono kuwi. Ya. Wis mesti dak banyu kuwi nurut kali. Ya, nurut dalane. Ya. Nek dalane jembar milih ning nggon dalane to? Ya. Dibane sing ora anu sing ngalus wae ya, sing ngono kuwi. Ya. Nggih, matur sembah nuwun. Dalu iki bengi iki awake dhewe sak kanca. Ya, sak grup, sak rombongan Ansor Laras ditimbali. Ana ing Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa Yogyakarta. Ya. Ora kadi cara apa iki, Yung? Ya iki dalam rangka Dies Natalis ke-67. Dies Natalis kuwi apa? Kuwi iki kaya ulang tahun ngono to. Ya padha wae hari jadi ngono kuwi nek cara kelurahane utawa cara dusun utawa cara desane ngono. Ya. Iki dalam rangka Dies Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Ya, nimbali awake dhewe iki lakone Bima Suci kuwi jumbuh karo universitas niki jumbuh. Ya. Mergane sekolahan pawiyatan ngono. Universitas niki padha karone kan begawan Bima Suci medar ngilmu rak ngono. Kegiatan ini merupakan salah satu perwujudan catur dharma UST di mana dharma yang keempat adalah pelestarian kebudayaan nasional. Ya, selaras dengan cita-cita UST tahun 2025 untuk menjadi universitas yang unggul di tingkat Asia Tenggara, maka untuk perayaan Dies Natalis ke-67 ini mengambil tema inovasi IPSTEK BUD menuju UST unggul dan berkarakter di era adaptasi kebiasaan baru. Wong ngono. IPSTEK BUD utawa IPSTEK BUD kuwi apa? Mbah aku dhewe ora ro. IPTEK BUD. Aku dhewe ora ro, Hak. Ya mengko takok karo sapa sing pirsa ora ngono. Adapun kegiatan-kegiatan selama 1 tahun perayaan Dies Natalis ke-67 diantaranya 1. Program di bidang temu ilmiah. Ya, kuwi ana meliputi literasi digital. The 3TH PGSD UST International Conference of Education. Kok ora iso basa Inggris. Lah kepiye iki macane? Kuwi macane teh 3TH PGSD UST International Conference of Education. Kowe padha wae kok mahe du wong tuwa ta kowe. Ha iya karepku ki benerke. Ah kowe ya ora iso maca Inggris. Ya wis intine kuwi. Lajeng ugi wonten International Conference. Conference. Apa conference? Ya wis intine tulisane ngono kuwi. On multi disciplinary. Wong ngene ora iso maca Inggris ya ngene iki. Ya sesuk ajar sesuk sinau. Eh lah iya. Dasare bijiku bahasa Inggris ya rada mblendok. Ora masalah. Menika kelawan ingkang meliputi program di bidang temu ilmiah, ora ngono. Kali wonten program di bidang pengabdian kepada masyarakat nggih menika meliputi setunggal pelatihan UMKM Pemuda Gunung Kidul kalian Pasar Rakyat. Oh ngono. Angka 3 wonten program di bidang kesenian dan pengembangan kebudayaan meliputi UST Fest Festival. Kalugi pegelaran wayang kulit lakon Bima Suci. Oh ya. Kegiatan lainnya diantaranya Jalan Sehat UST kan lomba badminton. Oh. Aku ndisik iki juara siji badminton. Apa ya? Suka mburi dhewe. Oh. Ana kok urung teko iki aku wis ngono dadine ya ora kena. Ya ora masalah. Wong iki bakate dhewe-dhewe.
seluruh kegiatan yang dilaksanakan ini juga diharapkan dapat meningkatkan eksistensi UST serta meningkatkan kepercayaan masyarakat terhadap UST. Amin. Sing dikarepke ya anane dis Natal siki tambah sansaya kompak ya UST ning Ngayuk Jogjakarta iki tambah sansaya kuncak kok anu kompak kuncara Anjayeng Bawono iso tengkat tekan tingkat internasional ya Jung. Amin. Iya, wis anggere padha kompak nyawiji guyub rukun kuwi mesti bakale kesempatan apa sing dadi karepe utawa sing digayuhake. Oh ya, ora usah suwe-suwe. Kawe dhewe ngaturi bintang tamu supaya munggah ning panggung sapa. Aku dhewe urung weruh. Oh. Mergo pas anu apa jenenge briefing mau sore MC-ne mau ngendika bintang tamu sapa wae aku ora melu. Oh. Ya, wis ditimbali wis mbo sapa sing munggah kok ya men munggah. Iya. Ora apa-apa. Jarang ya urung ngerti kaya. Iya. Di sepote serpek Mas. Go. Mancing dodok-dodok wong liya wae ora masalah. Ora. Pana marakono samirono lan marayan panca bayu wisian magulingan di mak telah raja sedes lugus satra pekul tanpa cacat jamu kan ditemu malah cakilan ya menyesuaikan sapa sing teko ku ora kok njur padake buta cakil ngono kuwi to jeng ora ya meng gucek ya lu sing dalu kakang Mas Bratasena Bratasena piye lu cendalu, yuk canggih iya, lu cendalu ini kalau injan-injan ini ini mbak Radarana tapi blokingnya itu lho Broto Seno lho, orang-orang ini gini lho ini lho, pasangan ro pasangan oh iya ini, ini oh iya, ngono nah, tuwaro tuwono sing muni ho lho, siapa yang gak tahu bahwa Yusotel dengan Mas Rudeng itu pasangan gitu pak? Nah, ya iya kita emang udah janji sehidup semati. Nah iya. Sehidup bareng-bareng mati ora ketok. Tapi pen dhisik dhewe dhewe. Kuwi iki kalian ki viral lho sebagai pasangan kere sejati iki wah kondang tekan ngendi-ngendi lho nengo. Ayo do niru kita. Oh. Atase wong ming baku langkringan ora. Dodolane ming apa to? Gembus. Gembus. Sampun. Dodolane apa? Gembus. Gembus goreng. Oh, aja nyepelake gembus kowe. Oh, Anda. Kok mboten nyepelake gembus piro, Pak? Kowe gembus ki idola para bapak-bapak nek nang angkringan. Eh, ngono. Gembus niku. Gembus. Oh, kandhane yo. Mangsane. Ngono lho, ning kan tetep lho, chemistry. Chemistry harus dapat. Betul. Kok dasare nek srondeng ki judune yo srotil. Nah, sing dienggo menganukan ki srotil srondeng. Kok menganukan iki? Menganukan pripun? Apa jenenge nek wong goreng anu srondengan mesti nggo srotil. Nah, nggih. Ya mulai male. Ah, ya mulai male kuwi ya. Pokoke nggih, wah elok. Awor sedulur-sedulur. Nggih. Kae weh sik ngedram. Heeh. Wi kuwi sedulur lanang. Wo. Sopo? Teler po piye? Kakak ora teler kae, pancen ngono kae ekspres. Sopo om kae? Kae kakakku. Kakak. Ya, namanya Kakak Rus. Kakak Rusbandi. Kakak Rusbandi punya pengalaman tersendiri sama kakak. Wah, hobine luar biasa. Apa? Tiba. Hah? Hobi kok tiba? Apa tiba? Hobine tiba. Apa? Dadi tolong sasi pisan kudu njlungup saka montor. Wo. Anggar petuk aku iki rung tau mutuh kok mesti bonyok, Den. Tur mung suwe siji. Pripun? Ming gesek. Kok gesek? Lha tiba iki mesti kepleset gesek, Den. Mergo gesek. Heeh. Mergo kepleset gesek mesti tiba. Mesti tiba. Beda kalau nek sik ngempul.
Wah, ngempol. Saya ngempol niku senior kula. Kowe ya ketua. Senior kula, senior kula. Heeh, apa le? Heeh. Sik Paipung. Pak sapa? Paipung. Paipung. Heeh. Ya sing ngajari aku main wani ning dhuwur panggung yo panjenengane. Sok ning sawah po kali. Kok iso? Kok kaya nempel pacet ning kene iki kae. Kae dudu pacet. Kumis. Udu. Apa? Apa? Ayat untu kae. Udu kae. Apa Nel? Ayat untu. Ayat untu iki yo nang ngisor Nel, ayat untu kok mung. Komplit sik demung wae kae. Demung. Arepe sing demung kae. Kae adik kelasku. Oh, elok e jan. Kok elok kabeh-kabeh kok kowe kenal e, Mas? Kae adik kelasku jenenge Sandiyo. Kae nomor 3, nomor 1 ki Sandirono, Sandirine terus Sandiyo. Sing loro dadi dagelan, sing siji dadi pendemung. Nggih, oh. Sandiyo. Kae adine Sandirono, Sandirine. Lae, kowe iki rame. Kae sing diadi meneh siji minggat. Sopo? Sandi Kere. Lunga. Sandi Kere. Nek sik kendangan niku cetha sedulur kula. Mas Bronjong Sugeng Dalu. Menika nggih seduluripun Bapak Rektor. Rektor. Oh, Pak Rektore UST. Pak Rektor. Lho, Bang, kali Pak Rektor. Pak Par Pak Rektor. Kenal Pak Rektor iki. Sinten? Langganan angkringan ya Pak Yombi. Pak Pardimen. Hah? Prof. Iki kancaku sak leting ya. Oh, anu rektore UST niku berarti Pardimen JY Negeri. Beda. Kae Pardiman. Kae bosku karo bose Sandyo mbiyen. Oh, Pardiman. Pardiman. Saiki Prof. Prof. Oh. Profesor. Profesor Pardimen. Pardimen. Piye Profesor Pardimen to? Saiki sapa iki, Mong? Mas Bronjong Pardiyono. Oh, sedulure Profesor Pardimen. Nek iki provokator ya, Bet. Prof Pardimen. Prof Pardimen iki mbiyen sak kelas karo aku. Wis lah, rame-rame kok teng ngono piyane. Mbiyen SMA sak kelas karo aku. Kaya kowe iki kelas 1 sak kelas. Kelas 1. Yo Prof iki munggah kelas 2. Kowe aku sih kelas 1. Jenengan sih kelas 1. Ya 1. Prof Pardimen. Munggah kelas 3. Kelas 3 munggah. Aku ya sih kelas 1. Kelas 1. Prof Pardimen. Prof lulus kuliah. Lulus kuliah. Kowe ndah. Aku ditokke. Ayo. Kok iso ditokke lah. Kan kok jane iki ngono kok. Oh, aku biyen iki. Aku sekolah nang Taman Siswa biyen. Eh, oh, kowe kok sekolahne Taman Siswa? Wis nyepelekke Taman Siswa ngerti aku ya. Biyen iki anggere upacara aku kudu nyanyikan lagu wajib. Mas. Taman Siswa. Apa kuwi? Taman Siswa perguruanku. Weh. Hiduplahmu semerdekanya. Weh. Taman Siswa jantung hatiku. Pinter ya. Dari barat sampai ke timur, pulau-pulau Indonesia. Waduh. Nama kamu sangatlah masyur. Uh-uh. Dilingkungi merah dan putih. Kuwi kudu dinyanyekke. Kae iki gene yo apik banget, pinter gene. Nganggo tutuk saron sisan kae. Kok saking bungae. Oh, biyen aku iki Taman Siswa yo. Wes, petang sasi aku nang Taman Siswa. Loh, yo ora normal iki wong sekolah yo telung. Aku ra sing normal, aku ora normal kok. Taman sasi aku ditokke. Ngopo mergane ngombe wedange gurune lho ditokke. Ayo kowe ya kurang ajar kok. Lah kuwi saking irone paling ora kan bangga kenal karo Profesor Pardimen. Aku nek nang kene jane ora sombong yo wani yo. Aku nek ro Pak Pardimen ki wah dua kekuatan apa emosional yang tinggi ya dhewe ki ikatan emosional yang tinggi. Loh kok iso? Wulo, sanggar ketemu aku ki hawane emosi terus sok Profesor Bali. Mergane duwe emosional sing tinggi. Oh, emosi nek karo aku sih strah. Profesor strah. Strah apa? Strah nak sanes. Ra ono strah yo nak sanak. Strah nak sanes. Lah iku nek ono strah iki ra ono strah dadi nak sanes. Ki sik ngedram sik. Wah. Aku sih duwe sedulur lanang meneh ning pengrawit kene. Om. Wih. Sapa jenenge? Sebenang penerus ki. Sapa? Kuwi. Oh, kuwi copet pasar piungan. Kowe kira watan yo, Mas. Kok copet to? Kuwi copet pasar. Wis kuwi wedine ora polisi apa-apa ora wedi. Wedine kae napa? Pol PP ora wedi. Polisi sase ora wedi, tentara ora wedi. Elok e. Tentara. Wah, ora wedi. Reserse. Wah, ora wedi. Polisi. Ora wedi. Wedine kae napa? Karo bojone. Ndak wis ndek bojo ta apa kaya cah cilik. Wah, anake loro. Ning turu kabeh. Mesake anake. Aku anggere dolane nggone sing bunang perus kuwi. Heeh.
Ya ampun, anakmu ki mbok pakani pora to. Lah apa? Anakku ya kuru-kuru kok. Anakmu ya kuru-kuru. Kuru nek awak dhewe ya anake iki ya tak jar prihatin, tak jari prihatin. Lho nek jenengan prihatin. Nek niku memprihatinkan. Neng seneng banget iki bengi iki. Seneng bengi. Acara ono apa to Ayu Cangi? Acara dalam rangka menika Dis Natalis ke 67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Dies Natalis yang ke 67. Duh, seneng banget. Acara Dies Natalis ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun. Nah, iso ki yo ora ming per tahun ngene iki yo, Pak. Selain Dies Natalis apa ya sih? Nek iso seminggu pisan ngono kan iki acara-acara. Loh, tapi seminggu pisan ki danane sapa? Loh, seminggu pisan ki iso, nggo ragati ki iso ning kok kampuse pindah ning tengah dalan kono kae. Kok iso pindah ning tengah dalan? Kok didol nggo ragat. Mboten niki. Tapi luar biasa. Salah satu universitas yang ada di Yogyakarta bisa mengundang Mas Yusuf Ansor. Oh. Mana tepuk tangannya? Loh. Karena ini kan kita tahu semuanya nggih. Bahwa Mas Yusuf itu jadwalnya sangat padat. Wah. Loh, ning Desember kebak nggih, Mas? Kebak? Jare sinten? Aku ki ngewangi kowe kok. Oh iya, nggih kebak. Ah, kebak. Kowe calo, berarti kowe calo berarti. Calo. Mergane lek kebak niku ngene Mas Yusuf lagi banjir. Oh ngece iki. Ngece iki ora kira. Berarti iki nek UST iki ulang tahun yang ke 67. Berarti iki zodiake pas Scorpio iki. Scorpio. Lah yo iki November. Oh. November berarti iki logone kala jengking. Wah tenan lho, ampun bahan-bahan kalau jengking ini ora bahan-bahan logone lho. Lho tenan lho. Ini ada artinya enggak? Lho, kalau jengking ini lah sifat kandelnya dua apa jenengnya sapit? Entup. Sapit, entup. Enggak ada. Entup, yes. Wis tau dientup apa weh? Iya duruk, iya jauh amit-amit kok mau dientup kalau jengking. Nek wirung dientup kalau jengking, iya tak entup. Awak iki kalau jengking. Entuk ke kalau jengking maksudnya. Oh, yuk entuk. Tak entuk ke kalau jengking. Oh, nah. Kuiki mertanda ke yang UST kui. Kuiki ya dua cara dene aji-aji gue membentuk kabeh mahasiswa neneng kene ben duwe sifat kandel mendah diberguna kanggo masyarakat masyarakat. Luar biasa. Ulah sesuk anakku ya arep tak sekolah keneng kene tak kuliah keneng UST kok nek anakmu iki SMP kok. Lho cita-cita. Cita-cita iki ora kena. Cita-cita iki ora apa-apa nggih cita-cita iki. Nganggo. Cita-cita iki ora apa-apa. Cita-cita iki kaya aku sing realistis saiki ngono lho. Aku nek rene niate ora mergo tanggapan aku. Apa nek niat golek jodoh aku ae. Ben unggul saka UST iki ra bae-bae lho. Weluh kok. Endes. Apa? Kok kowe golek jodoh iki piye maksudmu? Lah mbok menawa lah aku nek ngetoke kowe derajat pangkatku ra munggah blas e. Kowe ra ngerti aku sapa? Wah iki wis. Loh. Ana ana sing luwe HP aku ra apa-apa kok ngijolke kowe? Lho. Kowe ngijolke aku kudu mikir sik. Mikir aku. Kowe ngerti sik latar belakangku kuwi sapa? Hmm. Tekon Profesor Pardimin. Lah, awak dekne ora tepeng kowe. Eh, sing jenenge Ciblek Vertigo itu adalah salah satu keluarga daripada Profesor Pardimin. Cetha jeneng. Keluarga saka ngendi? Keluarga ngendi? Lho, wingi kula niku mampir teno UST, ngajeng tanda tangan bayaran. Iya. Langsung mlebu ten ruangane Pak Profesor Pardimin. Pak, kula nyun bayaran. Heeh. Profesor Pardimin langsung ngendika? Piye? Keluarga. Ah. Eh, kuwi keluarga. Maksud e ngusir kowe ora kok. Kuwi kon lunga. Keluarga, arene keluarga, metu ora. Keluarga, metu ora, metu ak bacul cengelmu ngono kuwi. Sabar, sabar, sabar. Oh, nesu omonganmu marai emosi. Aku teko rumah madang lho iki, Mak. Banting lonyot kowe. Mau kan kon oleh snack to, kalih bungkusan. Ayo kaya ngene iki lho, Lek, sing marai aku males ya. Ora anu, Prof. Pardimin iki ora sembarangan lho, biyane iki wonge iki wah blobolo mau wonge biyak biyak nyoh sak sok ming sok ngene sok ora. Ning wonge rane luar biasa. Wong Prof Pardimin iki nate ngendika karo aku. Nek kowe golek jodoh pas nang UST wae ne. Mergo kowe kudu iso golek ciri-ciri wong lanang ki 4 hal ya mek ana nang kene. Ciri-cirine piye? 4 hal kuwi apa, Nil? Satu besar. Hah? Besar.
Wah, sedang nek kuwi besar. Yang kedua, panjang. Besar, panjang, yang ketiga? Gede to, Wak. Keras. Keras. Dan yang terakhir durasi yang lama. Kuwi Pak Pardi mesti ngendika, he? Ora saru lho kowe ning kene. Iki gone kampus lho, kan. Banyakan labemu lho. Iki kandange kampus kok. Kuwi empat hal kuwi. Kok sik to iki pikirane iki aja kaya sing tak karepke to. Aja. Aja Pardi ngeres. Maksud e iki aja kaya ngono. Maksud e iki Pak Pardi men iki mau lak besar. Besar iki mergo cacah kene iki duwe besar tanggung jawabe. Aduh, kudu tepan karo kudu kuwi tepan. Ngono, besar tanggung jawabe to. Sing keloro mau lak panjang. Panjang. Panjang kuwi panjang pemikirane visioner wong-wong kene iki. Terbukti lho, suka alun-alun tek yo, pemikirane ra cetek. Panjang. Sing ketelu mopo? Keras. Keras iki keras tekadnya untuk memajukan masyarakat di Indonesia iki. Khususnya Yogyakarta. Ape-ape iki. Dan maksudnya terakhir durasi yang lama. Durasi ini, yang lama. Ora sing neko-neko durasi yang lama itu dalam mencintai yo, mencintai kampus sesama hablum minannas ya hablum minallah. Bahkan juga bisa mencintai budayanya. Nah, tak kira durasine sing panjang kuwi lek kuliah ki nang kene iso pirang-pirang taun. Ya, tak kira kuwi yo. Tapi luar biasa. S10 Mbak Bengi niki enten senior kita Bute, Mbak Dina, Pak Rio. Menika. Kuwi biyen. Kula tak kira ki nganu e apa patunge Mirota Batik. Ngapunten nggih. Lambene. Menika? Pak Sumarti itu anu. Biyen ki arep dadi calon mertuaku. Tujuk narasi to ya Pak ge. Iki tak urus. Aku... Kok iso arep dadi calon mertuamu iki kepiye? Lho, Pak Sumardi iki rak kagungan putra. Pak Sumardi wis kagungan putra. Putrane wis nangis. Kok malah dak ngi lagu kuwi. Amarga wet-wet karo jenggoti cuk menengo di sesuk tak jukuri. Orang. Nah ini ada pengumuman dari panitia. Ini berkaitan dengan doorpress. Yang berhak mendapatkan doorpress, monggo didengarkan. Monggo ditokke kupone. Nanti langsung bisa menghubungi panitia di itu tumpuan kerdus-kerdus itu. Nah itu sudah ada. Langsung tokke kupone Pak. Okay. Ya, iki saya bacakan nomor 1, nomor 322. Selanjutnya nomor 204. Yo langsung 204. Lanjut nomor 330. 330 monggo langsung menghubungi ke samping yang selanjutnya ada nomor 211. Lanjut lagi nomor 140. Eh dibaleni nek mung diwaca pisan ngono rak ya ora kelingan nomere sing dianu pira no. Baleni baleni yo le yu. Iki nek di bulan baleni mengke jenengan ra ngrampung le. Oh mboten masalah kula iso leren nggih dosa gamblek dhewe-dhewe ngono ora masalah. 322 monggo langsung merapat. Kae. Oh kae. Ora kuwi arek uyuh kok kuwi. Asrina apa Pak? Jebul golek kamar mandi. Selanjutnya nomor 204. 204. Lanjut nomor 330. 330. Lanjutnya 211. Monggo 211. Lanjut lagi 140. 140. 11 dubuk anu gugur. Kabeh urung gugur. Penjenengane pun ten riko Mas Yusuf. Oh iya. Selanjutnya ya ini nomor baru. Siapkan kuponnya dicocokkan nomor 092. 092. 092. Nah, kae wis. Wah rezekine Pak. Karena nyoteng kok. Karena ada juga kupon. 402. 402. 402. Kok saya ngamen kamera, saya ngacung kameramen nih. Orang wujudnya nyekeli. Lagu ini mugai. Nyekeli. Oh gue jengi. 398. 398. Monggo. 314. 314. Monggo langsung.
226. 226. Yes. Wis entek. Ya selanjutnya masih 10 lagi, Mas. Ini ada 10 lagi. Diwacane. Selanjutnya ada nomor 404. 404. Iki nek ora langsung dini, genah hangus. 404, monggo. Selanjutnya nomor 577. 577. Ya, nomor undian 577. Dubur. Selanjutnya ada nomor 246. 246. Waduh. 24 karo 6. Tui bro. 246. Oh iya 246 bener. Ayo toh. Selanjutnya ada nomor 485. Sekawan walu gangsal. Mau bahasa Inggris ya saya. Ayo aku ini kaya dengan bahasa kok yo. Oh iya. 485. Selanjutnya ada nomor 130. 130. Yo, dicipok. Gugur. Lajeng mohon nggih Mas Yusuf. Nggih. Nomor 618. 618. Monggo to kupone mbok do dinguk. Kok mek gur do meneng wae to. Selanjutnya ada nomor 430. Nggih. 430. Oh, mboten gadah nomor ya, Pak. Oh, tumbas kupon. Ten ngarepan. Beda kuponnya beda. Oh, kuponnya beda. Saya ngarepan kupon karaoke. Selanjutnya ada nomor 285. 285. Monggo. Monggo ingkang mboten ngersaken. Mboten butuh. Lajeng mawon nggih Mas Yusuf. Nggih. Nomor 466. 466. 466 monggo. Kayak kan asisten mutonil. Aku. Dae kan ra duwe kupon, ngopo nyedak? Ora, kaki jan tak kon dlosop kene. Oh. Wah, kiwa ya Mas, engko Mas. Sing nggawa batik kalih nggih kacamata niko copet. Ora, aku ya tak dadake door prize, Mas. Terakhir ini. Terakhir ada nomor 255. 255. Iya. Ngono ten, iku. Nek ora kecukup kabeh ya wis. Ada 20 nomor yang beruntung. Iya. Nanti nek mboten kecukup kabeh iso dibaleni melih Mas Yusuf. Oh, sing penting yang merasa nomornya sama bisa menghubungi panitia di sebelah depan panggung. Nggih. Iya. Laras, niki enten pamundutan masuk. Nggih, napa Mas? Monggo. Niki amplop. Sugeng dalu salam budaya lestari budayaku. Kula penggemar Mas Jang lan Mbak Mega saking dan pasar Bali. Aduh. Nyuwun lagu si Deman ingkang nyekar Mbak Mega sawer transfer 100.000 matur sembah nuwun. Saking Arta Ruci asli Seropan Delingo lenggah wonten ing Denpasar Bali. Ingkang nyekar sinten Mas? Mega. Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Ya langsung dipinangkan mawon. Areng nek ndek utang ora. Menika Mbak Mega. Nggih. Menika Mbak Bet. Mega Bet. Mega lodon kuwi. Lenggan ning kono. Monggo. Ya ora apa-apa, ngadeke engko, ngadeke engko. Wah iya. Ya ini kurang mancing ngadek ya. Iya. Nyuwun sewu nggih, Mbak. Beda karo Mas Gatot ngadeke ket mau. Aku iki apa jenenge? Awruh mpring disandhake wis njur ngadek. Tegese normal, normal yang kenormalan kok. Iya. Bisa apa sih? Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pemirsa Mas Da. Ya, wilujeng dalu ki. Aku rada wilujeng dalu ta. Wilujeng dalu Mas Da, Mas Kakang. Oke. Okay. Malam juga Ayang. Kok Ayang to? Eh? Kok Ayang to? Apa ora entuk? Lho, kan jenengan tau ngendika to, kula niku lak Adi wedok. Kok Ayang? Apa Adi wedok ora entuk diceluk ngono? Ya ora oleh. Ya oleh wae. Yang ayangen wae. Ayang kaya anyang-anyangen ya, beda. Beda to. Iya. Ya ana pamundutan si Deman. Nggih. Langsung dipinangkani wae nek 100.000 mengko nek arep tok pek aja. Kok ngono ta? Lah iso nek jine wedok ora oleh pelit. Nek kaya nek njipuk rekening ning ngebang duit 100 ki tanggung. Jadi ini harus nanggungnya celeng-celeng wae. Iya. Nek di bawah nih. Nje, duet ta niki Mas. Duet ta. Manut. Nje. Iya.
aku takkan ngapa-ngapa manut. Ambon njaluk gaya sing kepiye wae. Gaya apa? Maksudnya cengkok bawa kan beda-beda. Oh iya. Njaluk diluk sing kepiye wae insyaallah iso. Iya. Nekat-nekat apa? Wiwitane. Suaramu apa? Suaramu apa? Iya. Wingi sasi November. Wingi minggu wingi rodok anu ora ming rodok jan mbuh geblas nanti suarane. Serak-serak ngomongane. Ya. Niki iki sake nganu sekeseringan jenengan padoni ini kali. Weh wong aku arang padu kok ya. Dasare kowe iki staditor iki bengak-bengok ya ora. Mboten nak. Hooh wae. Ya. Yo. Andere sa bocah ki anu yung marai gumun gumune ngendi sing marai gumun ki nek omongan biasa ki ya kaya liyane oh ki maksud lo apa gitu ya maksudku ra piye-piye ya iya heeh nek bareng bawa yo padha liyane tegese cakepane jaluki bawa iki yo dilakoni iki ora ya ngono iya patak gundulmu ya iya ya yo bagianku arep tak dhuwurke. Iya. Aku seneng sik dhuwur-dhuwur. Iya. Aku seneng lekasi kon dhuwur. Setinggi harapan. Eh? Setinggi harapan Mas. Harapan, harapan mendapatkan Mbak Anggi. Wah, ya ora apa-apa. Nek harapane dhuwur nek apa jenenge nek kasembatan ora masalah. Iya. Soan menyang kota gede. Kok kaya suluk to yung. Ado-ado ya men. Neng tibone kok. Iya. Bentara terus kayung-yung selendang kuning kang saking bukit. Ayo kowe sing aku nek rendah-rendah ku ora tekan. Suara kurang permana ning wasesa ngro becat anduk betane no nek ning rendah ngisor ya nada ngisor iki tekan terus iso awet suwe. Ya. Aku nek nang ngisor iki apa jenenge ora awet suwe? Apa nih sing awet suwe iki, Mas? Maksude cengkoke iki lho, nek mungkin apa suara gede ngono kan ora ora suwe. Iya. Heeh. Ngungrung marang bendoro. Dia sulestio pijer. Ngencangake katrok ngencangake alis ngencangake napa Mas Wau katrok alis alis tuh apa terus terus no sesideman ya gogi unik-unik kabeh oh
kaya sing demung sing siji udu Mas Andia lho lah sapa Mas Duble Kencana kae kaya sembrana Duble Kencana juang kae iya kae ganti to katoke diculi nganggo jarik iya katok dawa wayah arep icul jarik iki katoke tak gua nang kempyak ngono kok ya jenengan iki sembrana ngoten niku to aku senane sembrana ning nek kowe ora sembrana aku ya ora dolanan aku apa nek pengen rene ya ganggu ae iya yo luwih becek panenana timbang bisa Mas Jan. Heh, pripun? Penak, mantep. Apa nih, sing penak? Iku langgame iki lho. Nggih. Suaramu barang. Iya. Iya. Uripanah godha. Sesi depan, masih kalah kecil.
bayang ngene iki. Iya. Mbak aku arahin joget, Mbak. Enak joget aja nang panggung. Lho, lah pripun ta? Nang kon liyane wae. Iya. Uripana. Hoi. Joget ning arepanku. Ya ampun. Heeh. Bute. Piye? Bu Sotel. Heeh. Iki anak buah Naruto po. Anak buah Naruto. Nganggo kae. Dudu iki durung. Oh, kae. Iki awalan. Dudu. Awalan. Sing keri kule teko nggawa mpiak. Ora teko nggawa ambruk kabeh. Kuwi iki mbiyen bakul permen. Permen sor minto. Oh, kuwi. Sarmito iki kok ora lho kuwi. Kok udan udan. Oh, udan. Kalae iki kan ning karo udan. Tapi luar biasa didelok saka njaba. Beliau adalah penggemar satu buah lagu yang sudah pernah menjadi legenda. Lagu apa? Kok kowe rati ya? Eh deloken saka kae. Saka apa nih? Beliau adalah penggemar lagu Caping Gunung. Weng. Mergo kae capinge kaya gunung rup. Oh. Tapi luar biasa mereka kreativitasnya luar biasa. Iya. Ya. Untuk mengapresiasi seni budaya macam-macam. Seperti bapak-bapak yang di depan itu, kita perlu apresiasi juga. Iya. Dan luar biasa itu ekspresi mereka. Iya, ekspresi. Bahkan ada yang misalnya ki dari segi kostumnya nyuwun sewu, dari segi sendok, penampilannya sendok. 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 Nari latar ya kaya. Oh ini stiker penari latar. Apa yuk apa? Dari Trio Gigul Jogja. Loh. Trio Gigul. Jadi kalau bapak-bapak ibu-ibu ingin menghadirkan mereka bisa dihubungi ke nomor 081 0821 1014 6091. Iya. Langsung nek pengen gawe-gawean kalih Trio Gigul. Yeah, Trio Gigul. Jenengan niku ajeng supitan, syukuran. Nggih. Terus mantenan. Mantenan. Sripah nggih saged, Bu. Nyawur sripah dorang tok. Maksudnya gue penghibur sing kesripahan ku mesti. Oh iya, bener di lho. Karena nek sisine wong kesripahan ku mesti sedih. Kutu. Ana sing nglipur. Iya, nglipur sing bener-bener iso membahagiakan. Ngono lho. Ngono ya. Iya, bener. Wes dine tebang napa niki, Bu? Sesi Deman. Sesi Deman. Nggih, wis sine jilo lupa 6 tu. Sindane 7 lho. Iki anu. Ceria-ceria. Main apa jenenge? Piye yu? Men iki masalah pamundutane ora ana to sithik, mung siji mau. Nggih. Heeh. Iki ngedheke sinden wae. Wah, sinden iki. Sabare Mbak Mega ono. Mbak Mega? Nggih, wah, yo didheke. Mbak Sinten. Iki. Mbak Sinten Mas? Anggi Harmadi. Oh. Anggo Harmadi. Mbak Sinten? Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi Harmadi. Sing Anggi. Sing jenengan senengi sing pundi? Nen. Ah seneng kabeh nek. Oh, seneng kabeh. Ya bener, sing jenenge dalang luar biasa, dalang sing pentase akeh. Ora nganggo pedhot. Seminggu nganti ping 8 ya. Kabeh sinden. Seminggu iki nedine dia mek ping 7. Mek ping 7 kuwi saking laris. Oh, saking laris. Dino ping 7. Ya ngapunten disenengi kabeh. Ya cange dul prese. Sik panitia terus susulan malih. Nggih. Ya ya, diwacake. Oh, kueh meneh saya kek. Wah, doh. 30. 30. Wis ngene. Di monggo didengarkan kita di bulan Bali ini tenan ku libuane iso bubar setengah loro ora masalah lho iki 300 widak eh 300 widak nomor e lho maksud e oh nomor e yo ya nomor 411 441 ndi sing tak waca iki 441 oh iki papate kurang siji wah geseh iki geseh selanjutnya 238 238 lanjut 046 046 lanjut 594 594
06 487 405 383 Cimolu piro piro kuwi Cici lima telu 153 mongo lu lima sanga telu lima sanga walu deng 598 ya 153 dan 598 ya yang nomor terakhir langsung tadi langsung nggih Pak. Eh BTW BTW iki enek sing HP-ne anyar BTW by the way HP-ne awong saking laris oh alah HP-ne Mbak Niken HP-ne nopo Mas kuwi apa kuwi Vivo. Oh Vivo. Oh lho dhek kan penggemarku. Vivo Vertigo. Ah. Vivo. Vertigo. Lanjut lanjut. Lajeng nggih Mas Yusuf. Nggih. Nomor 396. 396. Langsung 289. 289 bisa langsung menuju ke kotak-kotak coklat meniko Mbak Tere Mbak aku ora ono kupon nggih lajeng nomor 512 nggih langsung mawon nomor 105 lanjutnya nomor 522 522 selanjutnya nomor 248 248 langsung ki, nomor terus ki. Niki nomor cantik nomor 500 500 nggon aku deng kowe eh nggon aku nomor jenengan nomor kula 500 kurangi birong enggak ora tak kurang tak ibu oh diibui malan selanjutnya nomor 379 lanjut nomor 384 langsung lanjut nomor 024 Patlikur gue 024 selanjutnya 373 lalu 439 selanjutnya 408 408 nggih selanjutnya 263 selanjutnya 318 198 535 186 482 162 bos monggo nomor yang dipanggil langsung menghubungi panitia yang di kota niko monggo mereka kalau mau mbok pilih nomoripun cocok monggo dipun tumbas ya semua nggih ya sing metu ekor loro ekor dua kabeh telung nomoran kabeh nggih ya niki monggo selanjutnya Mbak sinten wau Mbak Anggi Mbak Anggi ya ayo sebenarnya disepati ta yo ngomongan sih. Oh, pengen ngomongan sih. Mbak Anggi, lho Mbak Anggi niki tesih sekolah napa sampun rampung? Wayangan kok takoni sih sekolah napa ora? Sopor kowe. Lah iki kepiye terusan? Wancine lho, saiki iki wayangan ora tau isih sekolah apa ora? Lah ampun wangsul kek niki wayangan. Oh, ampun, Pak. Saniki wancine le sekolah mau kok ya? Mau. Mau mboten wong prei kok. Oh, mboten. Oh, mau wong prei Mas Yusuf. Setu. 5 hari sekolah. Heeh. Jenengan tesih sekolah saestu, Dik? Nggih. Napa kuliah? Kuliah. Oh, kuliah. Oh, kuliah. Ten pundi, Mbak? Wonten kampus. Oh, lah iya. Ayo, kula ning kampus. Kampuse pundi? AKN SBY. Oh, AKN. AKN SBY. Akademi Kebidanan
kok kebidanan? Kebidanan plotot gundulmu wong. Lah akeh kok nang kebidanan. Ya ra apa. Lah akeh nyapa, Mbak? Akademi Komunitas Negeri Seni. Seni. Oh, Aka. Akademi Komunitas Komunitas Seni. Seni Negeri. Negeri Seni. Dan Negeri Seni dan Budaya. Oh, kuwi koncone isi karo UNJ. Oh. Nggih. Besok berarti nek lulus jadi dokter. Kok jadi dokter? Dokter kesenian? Oh iya. Oh iya. Eh, nek kuwi arep dadi dokter cintane Mas Harmadi kok. Mas Yusuf wis senengane kok godho lho. Kaya men sing digodho rame ngaku terus. Alah niki to. Ngerti kula. Sing di sing gendel iki. Iki wong. Iki jenenge Ketut. Ayo Ketut Darmadi. Ketut Darmadi. Dadi dokter. Dadi dokter cintane Rus Bandi. Mergane ngopo om? Pisan wis klenger dene. Eh, turne pas dasare kaya penyuka pria. Oh, bos tenan. Penyuka pria. Ya ampun lho. Tenan. Mas Yusuf iki dalang kondang iki lho. Sejenenge Mas Ketut Armadi. Heeh. Lho, priyane saka Sambi Pitu Gunung Kidul. Yes. Langsung menuju ke UST. Sambi Pitu. Sambi Pitu. Sambi ping pisan wae klenger ya. Sambi Pitu. Ya, ya bagi lagune apa? Lagune. Masda kalau wau wonten ingkang ngersakaken langgam ali-ali. Oh, nggih. Saking Pak Jen saking Kalimantan. Oh, Kalimantan. Sampai Kalimantan. Iya. Kalau wau sampun transfer wonten rekeninge Mbak Mega nyuwun. Eh? Ali-ali. Nggih. Wau le transfer ten rekeninge Mbak Mega. Niki sing nyanyi Mbak sinten? Mbak Anggi. Nah, Mbak Anggi sing nabui sapa? Sing nabui Mas Ketut. Oh, yogane. Ah, yogane enten Mas Bronjong, Mas Rus Bandi, kathah pokoke enten Mas Juang barang. Juang. Nah, mengke ditransfer ten ngene kula nggih. Ora iso, lah ngopo? Lah mengke kula kan sing dadi makelar. Makelar nyaluk padha wae. Ah, gitu Mbah mercon tahun baru. Nggih, monggo, Mbak. Mercon botolan. Ya, tiba wani. Minta rintingane sing anu kepiye ya? Rintinganipun, Mas. Iya. Kang Mas ngono sing anu. Aja ada Ketut. Oh, menyuro. Oh, jaluk menyuro. Jaluk esok tegese. Salmi dodo. Eh, ora wae ora salah. Oh, aku sak gatel nek ana rintingan. Apa mau? Apa mau basa Inggris? Hah? Ora, aku ora basa Inggris apa? Basa Inggris mau apa? Ora yo. Apa solmi? Solmi dodo. Dodoli dodoli. Anak buah Pak Parto. Min dekemo tak dekemi menengo. Anek min dekemo tak dekemi menengo. Anggo neh emet. Den. Ya ya. Tenang. Pada selerane pada ta dhuwur nggih lihat se lali priya bagus aja ngisro ora ali suarane apik kok ending suarane. Iya. Aja. Ayo kawane. Yang gap sepele. Bentar. Ah.
Deli. Yen dadi lara gelo, lara pikir, sedih rinten dalu. Matonin tak napa sa. Mboten iku. Oh iya. Ketok ketok kewala. Nek kira ketok ketan kemale. Ora ora. Nanti. Ya mong mas. Besok apa bakal bali. Ya mong Kang Mas Hermati. Yen bali bejo ku gari-gari nek i enak banget ngelegeni jeneng orang ngelegen kok wow. Ya ngagem kali kali Anggere sing nembang Mbak Anggi sing gender Mas Hermati wae kelopeh rasane.
Iya. Kok Harmadi to? Ya kuwi jenenge iki Ketut Harmadi ya. Ajeluk wae Ketut ngono wae. Harmadi rupa tembang ali-ali. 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 Langsung alus ya alus. Apa maksud e ora isin to dhewe? Maksudmu penjenengan sebagai Rio Sudreng angkringan. Orang nembang apa? Nyelepeke. Nembang ya, nembang. Yo, sing lagi viral Om. Apa? Yo. Go. Gundul. Ora aku ora viral. Lagu lho kuwi. Gundul pacar. Apa? Derek. Sing lagi viral pokoknya. Mendo wedoan? Ora. Kuwi lagu suwe do lali kanca-kanca. Oh, suwe. Lagi viral sing Sucat Telat Po. Kae wudu kae. Kuwi apa meneh? Ya lagu Tahlil Thailand. Ya, waduh kok nganggo siji loro telu. Mangku purel kuwi lagi viral. Oh, mangku purel lagi purel ra menyang lagi ya. Oh. Iya. Menyang bojone dhewe-dhewe. Yo. Mangku sinden ngene. Apa manut wis pokoke. Iya, Pak. Gandeng ora ana pamundutan lah. Sing iso gamelan. Heeh. Mendem wedoan apa Mister Mendem? Mendem wedoan mohon Mas. Yo manut. Mendem wedoan niku lagu lawas. Ning sakniki lagi diunggahke kalih Mas Deni Caknan. Oh. Trending satu musik lho sakniki. Mendem wedoan iki. Mendem wedoan. Alah, mosok mboten hafal to? Mboke ngono. Hooh, hafal-hafal iki kuwi. Ya ora yo yo dijajal. Coba tut, sepiro tut. Sepiro? Tut atur doe lho kowe iki nggo. Mboe. Sing nandur timun. Kae entit. Iki simbok. Sing kabur kangi. Ah kok malih to. Beda. Simbok-simbok weteng ku luwe nek simbok-simbok sing kabur kanginan niku dalan anyar. Oh, dalan. Dalan anyar. Maksudnya dalan anyar. Kowe karo sapa? Kudu kowe. Wis simbok-simbok kuwi. Ning dalan anyar ngemis karo sapa? Lho kok ngemis, Mas? Kok ngemis to? Ning dalan anyar kowe karo sapa? Iki mau lagune apa? Ngono. Iki mau lagune apa? Mendem doa. Oh ya wis pinangkani langsung. Yo. Langsung. Ya selak. Yo. Yo. Kan lo Nil wes mau ketruk e wesan ketoke cocok nek dadi tok apa le aku njaluk dikawinke aduh enak tenan karo sapa dole salah nganggo ora ra nganggo ora nganggo ora kuwi ora anggone apa oh iso ora luwat tol saiki yo anggone lewate apa dalan biasa dalan biasa melu Google Map karo sapa tole sing penting apa ono nyawane wedus ya yo ono yo Yeah.
simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mentem wedokan. Aku simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen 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 katamu. Lho Mas Andol lek mati nganti cengengesan kok piye? Lah iya. Ah Mas Juang barang kae piye lek kematke Mas Yusuf? Nak Mas Andol kae ket bayi lahir cenger ki ngono kuwi terus rasane. Kene ki terus. Amlenge terus ngono kuwi wong biyen pas lari kene keceneng ki wetengen.
Kayak Joker. Nomor 2 sumek. Oh, rajan ngono kuwi. Ngono kuwi kayak lain-lain kayak Joker. Lha tapi sak rarane sedulurku lanang sing ora beda. Tapi luar biasa Om. Sak menika nggih enten ing wengi niki enten Pak Gatot Jatayu. Loh, mana Pak Gatot? Pak Gatot. Loh, itu. Dolopnya Indonesia. Ya, dolopnya Indonesia. Waktu almarhum Pak Senol masih sugeng, beliau sering aktif ya. Aktif. Oh, jadi kayak dolopin gitu ya. Dia memang manusia dolop dia. Dolopin ya. Tim support. Enten banyaklah pokoknya teman-teman semuanya. Matur nuwun. Betul-betul sekali. Nggih, sik sing kira-kira anu. Iya, Patih Praguto rapo. Cop, sinten Mas? Ayo, Mas Gatot kayak mau ke. Oh, Mas Patih Praguto. Patih Praguto. Anak kae Patih Praguto kentekan kostum. Tadi yang nganggo topi diwalik ngono. Iya. Niko sanes Patih Praguto sajane Mas. Lah ning apa? Anake buta rambut geni. Ora ngerti to. Apa? Wayang paling ampuh ning sak meniki sapa? Loh Pak Janoko Resna. Bimo. Ah salah. Gadot Kaca. Salah. Sapa? Arjuna. Arjuna. Janoko. Salah. Sapa? Wayang sing paling ampuh saka pojok kono sampai pojok kene, Om. Sapa? Tante, kuwi jenenge buta rambut geni. Ya meng kuwi. Kok iso? Ora kuwi kalah kuwi tetep. Mbokne buta rambut geni. Loh, kok iso le? Loh, ngelareke buta rambut geni ora kemrata kok. Aku ora ngerti, kae yo ana pemadam kebakaran kok. Sembrono kae. Aku ora dilareke ditatah kaya. Oh, ditatah. Di battle. Di battle. Nek Pak Gatot ki duwe anak kembar jarene kancamu ta, Pak? Apa nih? Pak Gatot. Pak Gatot sing kembar kancamu kae, kancamu. Oh, kembar kuwi sekolah nang kene yo an. Oh, saiki nang kene to? Oh, sekolah nang UST. Oh, kembar jenenge sapa, Kang? Nini karo Nunu. Heh. Kembar anak. Sapa, Om? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Heeh. Ki sekolah nang kene kancaku mbiyen. Heeh. Ning Karang Perkembangan Zaman. Si Nini ki melu facial warna-warna, si Nunu kan wonge lugu. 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 Ya tetep ora tau neko-neko. Ora tau neko-neko. Arep kembar kita tetep ana perbedaan. Ora, makane nek Nini kan facial, facial putih, putih kok. Nini iki putih kok. Nunu e? Ireng. Heh? Heh? Ora tau perawat. Sing Nunu ora perawatan. Sing Nini iki sekolah nang kene. Pak Gatot dua anak kembar. Kembar. Oh, jenenge? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Sing siji iki lugu. Lugu. Sing siji gaul, perawatan kuliah. Jenenge? Nini. Nini, kuwi gaul perawatan. Gaul perawatan. Nini e. Oh, putih bocah. Heeh. Anu Nunu e ireng. Ra melu perawatan. Sing Nunu iki wonge lugu ora warna-warna. Ha iya. Nek wonge iki oh, nani Nini iki rambuté. Nek wonge rambuté nek Nini. Nini iki rambuté di rebonding semir abang kae. Lurus e. Lurus rebonding lurus kae Nini kuwi. Nek Nunu e rambuté kriting kok ngono iki. Heh? Nunu iki rambuté kriting. Beda, Dik. Salu. Ora ora neko-neko. Ora neko. Nunu iki wonge kalem ora rek-rek. Ora neko. Lha ning iki pas wisuda kan boncengan kan. Iya, boncengan pas wisuda ngono boncengan. Iya. Pak monten Nini Nunu kuwi. Wah, pas metu kono kuwi nggo jeglongan kono kuwi ra ora gesik. Tibon Nini Nunu kuwi. Wah, aku kaget tak playone kae. Playone Nini iki ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nini iki ra apa-apa. Nunu licet. Lha pas niku sik bonceng kae sapa? Nini. Nini sing arep. Nini sing arep. Bonceng. Nini tiba kabeh. Tiba kabeh cah loro kuwi. Nek Nini ora apa-apa. Nunu e licet. Lah yo dibalsem apa dipremadel tambani opo? Wah, ya perih diremason kok ya kuwi. Oh tak kira. Oh makane. Kula wingi ketemu Nunu. Piye? Nunu e gundul. Sak karepmu. Sak karepmu. Arep licet to? Terus potong, mepet mari. Dipotong lihat dijahit dipotong sikit. Dipotong. Dadi nek dijahit, nek dijahit ki dikerok sikit. Nah, sing melicet sing botoke nggih Om. Ninggal pilingane lho. Nunuke jahitan. Nunuke jahitan ditenso. Hei. Nunuke Nini iki kuwi jahitan. Kuwi mau, Cek. Ora kok perkara kowe. Nunu e gumah lho. Kok nunu ngawur, mules otak iki gak karo tai lho. Ora. Gak karo tai ora kok muntah. Iya, gak karo tai. Iki ya wis tau
gagaro tak yo. Kowe tau gagaro tak apa? Tau. Apa kowe nduwe utek? Lho ngece. Ngece. Duwe. Biyen nang kene iki sekolahan kene iki leluhur. Leluhur kesenian ki asline iki sakjane yo nang universitas kene iki lho. Tenane? Universitas apa iki jeneng? UST. UST. Apa kuwi? Lho, Universitas Sarjana. Sarjana. Apa? Oh, iya. Sarjana. Kuwi iki leluhur kesenian ki asline lahire malah saka kene. Saka kene kok iso? Lho aku ki ambian yo ajare yo nang kene kok. Ambian ajar nang kene, ajar kesenian apa nen? Ajar kesenian jarene lho nek misale kowe arep nglipur wong-wong, kuwi ki ora mek waton nglipur nang yo nganggo sinaon, nganggo ilmu. Lha iya. Aja terus. Lah ilmune enten apa mawon, Mbah? Aku yo ngono. Heeh. Ilmune ki ana alam-alaman. Ana cangkriman ngono kuwi. Sampar sandung bareng kuwi. Oh, nek alam-alaman ki cara dene ki nek saiki ki kaya stand up comedy ngono kae lho. Oh, kaya model monolog-monolog ngono kae. Omong dhewe. Omong dhewe. Contone piye, Dik? Omong dhewe iki kaya tanggoku omong dhewe, sok omong dhewe. Kuwi kae kuwi edan. Eh, tanggomu edan kender kae. Beda to. Kuwi ilmu saka kene kok biyen leluhur kuwi. Wah, alam-alaman ki kaya kuwi nganu nganggo perbandingan. Heeh. Mm-hmm. Ana wong tukang ngombe karo wong tukang udut. Mm. Oh, berarti alam-alaman kuwi perbandingan. Iya, iya. Ana wong tukang ngombe karo ana wong tukang udut. Nah, kuwi kuwi ngadake percobaan. Percobaan. Sing tukang udut kuwi dilebokke kamar blung. Disediani kabeh merek udut cemepak nang kono. Sing seneng udut. Sing seneng udut. Lebokke kamar disediani udut. Udut berbagai merek. Heeh, wis dilebokke kamar kunci ceklek. Ceklek. Nah, sing peminum ya padha lebokke kamar blung. Disediani kabeh merek minuman lebokke kamar kunci blok. Selama setahun. Dan nanti Dan. Eh, aku nang kene. Oh, ora ngejak-ngejak lho. Heeh. Oh. Selama setahun. Selama setahun. Uji coba. Uji coba. Yeah. Dibuka lawange. Udiar. Sing peminum, wah, mati mengenaskan, kering keronta. Mergane opo nel? Ayo minum setahun ngono kuwi. Ngombe setahun. Heeh. Mereke wuto. Wis kabeh. Apa wae ana. Nah, sing ngerokok. Sing ngerokok piye? Blong dibuka. Mati. Bosok mesti. Ora. Malah sumringah seger kok ora kenapa-napa. Ha kok iso? Mergo lali ra nggawa rek. Lah ya kuwi kuwi jenenge ilmu. Ilmu ora oleh nesu, ilmu kok. Iya. Ora oleh nesu. Nggih nek pantes ilmune wonten-wonten niku dan iki. Lho, saya mbok omongke mau saka alam-alaman terus cangkriman campar sandung. Ono cangkriman. Cangkriman. Cangkriman iki yo ora oleh nesu. Cangkriman iki Sleman ngono kae to? Cangkringan. Oh. Ono kuwi kaya ngene iki modele sing kae. Kowe ngerti? Bedane lontong karo tempe. Hah? Oh. Bedane ora padha. Iya. Bedane apa? Oh, iki ngene, iki ngene. Iki arep nerusi lakon. Lakon kuwi. Oke, siap, Mas. Iya. Arep nerusi lakon. Nggih. Nggih. Ora apa-apa, ya. Ngene pamulutan neh, ke sing ngresake lewung to. Iya. Iya, lewung. Siap. Dienggo penutup. Iya. Langsung wae kabeh. Kur. Iya. Yo, Bul. Hey, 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 hey
Wah, saya terus. Bisa. Yo. Dipinangani kabeh ya pamunutane ditugel wae kok ora. Selarep gambleh cangkemku. Kula nuwun. Wonten UST. Kana gentine Mbah Baut. Oke, siap. Nah. Iki nek Bagong ngerti ngono seneng kok. Rapopo nggih nderek mangayu bagyo awit sampun kelampahan nggih menika memperingati Dies Natalis Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Oh ya, siap. Iya. Engkang kaping 77. Matur sembah nuwun mugi-mugi tambah sansaya majeng, tambah sansaya ngrembaka universitasipun. Ya mengiki katon sumringah-sumringah kabeh. Ya ana sing siji loro sing antuk-antuk ya ora masalah. Karang wong ki gaweane dhewe-dhewe. Gaweane ora mung melu wayangan tok, ora mung wayangan tok. Ning uga oh ya kancamu to kae. Kanjiran. Kembarane kae. Ha. Neng yoga gawean ki werna-werna mau Pak Parjo ya. Sedina ora sare, sedina semengi ora sare ngasih kul. Ngresiki apa-apa sing anu. Sing kena banjir kuwi wah sing bangsa-bangsa. Sing padha nyangkut-nyangkut kuwi. Ora masalah. Mula ya ketok sayah tenan. Hak nyuluki Kang Gareng. Mbok menawa duwe kabar baik. Manggareng rene kan siap truk kulan men ya truk ya. Ya. Wah, gak kapusan aku tak kira nomor. Ngerti otak. Apa jenenge? Tak tuku kabeh wae iki 3 ekor 3 ekor. Lumayan nek kan. Kowe ngawur sing namureng. Kulanu monggo. Iki acarane? Acarane wayangan. Wayangan. Wis wayangan yo tak tapuki lho kowe. Iya, iya. Iki acarane Dies Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Ngono to? Ya. Iki nimbali awake dhewe sak rombongan ngono. Ya. Iki uga ana kegiatane selama 1 tahun perayaan Dies Natalis. Apa iya? Heeh.
ning antarané siji program bidang temu ilmiah ya sing meliputi literasi digital. Terus karo ana the apa 3H. Hah? Ya wis nya. 3H PGSD UST International Conference of Education. Wah, meletik utek iki. Artine, mbuh aku ora weruh. Karo International Conference on Multidisciplinary Rai. Ayo. Di asa-asake anake dhewe. Iya. Iki. Oh ya, siap. Rasa suwe-suwe. Iya, iki wis jam 1. Heeh. Goro-goro tekan setengah telu terus kelakon 5 menit. Oh. Mantapmu kuwi ra. Apa kowe klutik-klutik-klutik jur leren lembunang. Ah turu sak kremi dhewe. Ora apa-apa. Heeh, ya ora apa-apa anggere saya. Anggere alesane saya anggere mengawan bar dinas ora masalah. Nek mengawan orang apa-apa njur turu. Kan munggah kon nembang kowe ndak apik ya to. Apik. Iya. Ora apa-apa. Ki tak wacane undiane, Truk. Iya. Iki ana 1 angka 253. Monggo ingkang kagungan kupon 253 angkanipun. Monggo. Wonten mboten? Wonten mboten iki? Oh, nggih, siap nika wonten. Iya. 253 tembus. Iya. 631. 631. Ya, Pak. 631 ingkang kagungan kuponipun 631. Iya. 631 wonten mboten? 531. Wonten 631. Oh nggih. 6 iki 099. 099 wonten mboten? Ya. Nek ora ana kula itung setunggal ngantos 3. 1 2 3. Dubur. Iya. 099 wonten menapa mboten? Oh nggih. Oke, siap. Iya. 297 wonten menapa mboten? Mboten. Enten mboten? Ngobrol gunaku ya asem. Iya. 297. Iya. Ku sing ora diselingi gendeng ora. Iya. Karo men leren le. Iya. Karo men enek sing wangi gambleh. Iya. Wah, wah. Sopo hormati kowe? Iya. Aku ora manut, Tru. Iya, suwe ra pedhok aku. Iya. Seminggu punjul ora. Iya. Sopo kuwi Mega kuwi? Iya. Allah, anggur aku nyebut jeneng Mega kok murid. Oh. Oh iya. Iya. Angger ana kuwi Mega kuwi ngadeg kimpul wis. Allah. Kowe kuwi wis entuk ya, Pol. Kowe kuwi wis ngrusuhi aja ngrusuhi genteng. Patak sisan mara ngene kok ora ya rasa digelang-gelang ora trimo aku nek tengono kowe iya milujeng enjing sayang oke pagi juga sayang lho kowe mau metu ngendi ya metu ngendi piye ah maksudnya jalurnya metu nglanggran apa metu ngendi kaki kidul kono metu ngomai Mbok Desaras. Oh, ndelingo ya. Iya. Oh. Nek kepiye nek apa? Nek arep lewat ngene jenengan nganu e. Napa? Banjir e. Oh, iya bener. Iya. Ora masalah. Banjir. Kon ngungsi ning nggon naku ngono nggak maksudku. Aduh timen. Aduh timen ngungsi wae. Wis aman kok banjir wis. Wis apa jenenge wis ora mengandung banjir men. Iya. Aku wong ora ngerti prihatin ki yo menungso siji kuwi. Kene banjur dutring-tringan ngusungi barang ki
telepon kuwi, "Halo, halo, gonmu banjir apa?" "Banjir, kendangku sungono." "Ya." "Tak kira nek nggone kono ya kena banjir kok." "Jebulna kan." "Jebulna gurukan kendange." "Lah, kayak story iki ya Wilabara ndungake nderek Bolo Sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran. Lah, sing penting kendangku tok nggake wis alhamdulillah matur nuwun." "Lah, pantes kok kendangku arep dicolong." "Lah, aku kewe mong jilian." "Jiliane sapa?" "Jilian. Golek jilian kae." "Oh iya. Ki emang ana maca iki lho, aku ki kesel ya, gambleh wae." "Jaluk tulung sing apik." "Hah? Jaluk tulung sing apik." "Dek, kula anu pun Kakang jaluk tulung iki supaya diwaca." "Sik, mau kan ora dek kok mau." "Sayangnya wacananya." "Man sing do baper, man baper. Iki my time." "Oh ya, iki wektuku, ora do." "Gae anu apa?" "Mau duki pinten?" "Hah? Maca, Kang." "Mau anu 5. Nanu loro, loro sama pitu. Mau dengan loro sama pitu." "Iya, papat mi." "Iya papat, saya ke 5 nengah." "Iya, nomor 5 464 464 464 aku nak diwalik mantap mantap 464 kan." "Selanjutnya 346. 346 346 Iya. Selanjutnya 440. 440. Selanjutnya 261. 261. Selanjutnya 491. 491. Selanjutnya nembang siki. Oh iya. Ana pamundutan apa? Kangen teni. Saking Om Tato Pako Sadewa wau sampun TF Mas. Rekeningku lo. Oh ya ora apa-apa. Nggih ngeten iki nggih Mas Dani ku sering julit tok nika. Julit piye? Aku iso ngopo lho ora padok kira. Napa, Pak? Ora dumrek. Iketmu iki benakno kowe. Kowe ora patut nganggo iket nyincing ngono kowe. Kaya MC. Langsung kemawon nggih, Mas. Wah, aku seneng nek dibawani kok. Oh, nggih. Arep ngenyang. Bisa suwe ya. Pangentane iki pelok Mas ora slendro, Mas. Aku sing salah tinggi malah Mas keta kamu an slendro ya. Alah. Yang dipikir kok meng wong semanu wae. Tak tunggu. Seliramu. Tak kira diluk. Apa sing Pak Tani? Jenengan niku, Pak. Nanti. Ler apa nanti? Aku le teko nanti. KUA. Eh? Yo jan aku maneh ki arep daftar satpam KUA to. Ha iya, aku arep dadi cleaning service. Oh iya. Anek. Ya penghulune kae, nek penghulune kae kok sakniki kaken iki ni demiki dengan mas kawin emas 10 kg. Modal. Emas 10 kg kuwi ora ambruk le. Iya. Jemben pinggan. Kami usuk ndi ngengringan apa nek apa jenenge nek ibu iya anu ora arep nganggo campur sari. Oh iya terus man kok kowe mengarep takon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho. Iya tukang kowe tukang godhog banyu. Iya heeh
Pokoke sing rewang ki kanca-kancan sor laras kabeh. Oh iya. Napa jenengan asing supit malih kok ewoh. Ora kok ewoh, ngono ewoh mantu ki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing asing mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Awak gagah-gagah kok trimo kon iris-iris. Ayo ora apa-apa. Sing tunggu leh-leh. Pak Ipung. Oh ya. Wis akeh pokoke. Iya. Tukange parkir Pak Dikarsi. Oh ya. Terus sing uyon-uyon, sing uyon-uyon ki Mas Harmadi, sing nyiter Pak Wariso, ya terus marang gonane Bu Tarni, oh ya. Karo Mbak Anggi, ya. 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 Tangis kang ke Domas melotrok jari Mas juang domas. Ojo domas. Domas sih meneng-meneng bae. Cucuk lampa aku iku. Karep foto galung. Jogetane jogetan bilu anu togok. Nek kowe sing. Ya. Mbok kowe wingi nang wedo martani ngrasani apa kok mencret. Ya Rabbi, amin. Amin nek meng lair cok ora kanggo kulo, sing penting batine. Kok jar ora? Wirang to. Aja jeng. Si anu, oh kremes nana. Si. Marake adem. Yes. Terus nek adem ki karepe kepiye? Ya nek adem ki ya njur gedeni. Aja lah, aja nang kene. Yo. Aku ngenteni ta kamu. Tunggen. Nggih. Diwacane. Nggih. Wacane kok tunggen wis anu. Tunggen, Pak. Iketmu nyinting ora wangun kowe nganggo kene ngono.
Lekno aku wae, lekno aku wae. Oh. Angka selanjutnya nggih menika 106. Mengge asik tok. 456. Heeh. 456. Wis do mulih wis do ngantuk kok ya. Yo ora masalah. 415. 415. 231. Malah kaya napa lho. Gacone, entekno sisan. 366. Kowe iki maca notasi kok ya padha karo ya to. Kok ya malah diingan. Kowe nggo notasi apik banget. Ya nek. Kowe maca Dorpres to ya. Heeh. Ora apa-apa, kuwi notasi kok. 225. Dasare nyeleneh kabeh. Kok dadi liwong kowe nggo. Yo nek. 372. Si kirip mi. Apa nek? 323. Wes kabeh main wes. Ora apa-apa, ora masalah. 316. Nah, 519. Gila dalah. Bocor ora. Songone ora ono. Songone papa tambah 5. Songone meng enek saran tok e. 3. Ya. Ya. 034. Duplik ngono. Nah. Apa wae iki? Lah kuwi lho. Yo nah. Selanjutnya 623. Mike mbak niken kecer. Malah HP lho. Sing bengkole nggo cek iki, men ora mloya mlayu rono-rono. Napa, Pak? Di lap tisune. Iki sisan dinteke mawon ya, Mas. Tak gaja. Karo sisan hadiah utamane iki lho. Ya jenengan niku lak sing Mas jenengan. Lah kowe ya melu maca no lho. Ya lah kan spesial nggo dalange ngoten kok, Pak. Oh, ah spesial kon maca tok ora dibake tur pesen. Apa nih? Lah iki 378. Wah. 590. Man. 574. 5. Empat dua empat. Na 210. 21. Otak. 258. 25. Otak. 8. 517. 599. 502. 5 klotak. Nah iki angka apik. 333. Nah iki angka terakhir iki, Mas. Apa iki pira? 556. Jaluk ca. Yo, gak langsung 556 pas karo. Yo, tredang tredang. Yo. Kledang kledang kae ta. Allah. Ra.
Iya. Kelucak-kelucik nanti ayo keprake beda larasan sing siji larasan loro sing siji larasan telu tak tutuk bareng tok tek tok tok tek tok piye jalan saras ayo jangan ayo sing kawuh kan akeh ora ana kabeh oh iya ulah kowe nang nguri kledang yo Ratu nggak kayak bapaknya asli. Gih, sampun katon, matur suwun. Oke, saya sehat solingo saya. Nah, pripun? Tak bagai ki loro ki wacanan ya toh. Iya toh. Nah, kui ya. Cok. Bocok kui se. Kreatif pak. Niki dos door prize spesial ngoten nggih durene wau. Hadiah utama. Hadiah utama. 467. Hore. 467. Naku genti, naku genti. Mboten. 308. Tiga kosong delapan. Mboten. Nggih namu, namu. Namu genti. 565. Asoi. Ku sing tak tunggu. Kaya ngaku iki. Nggih. Iki hadiah utama. Ya. 353. Ya. Kula kinten wau ajeng ting ngoten Paulis Nanten mboten ingkang dipun sebat menika wau mugi-mugi wonten sedaya. Nggih nek mboten enten nggih diparingi kula nggih kula purun. Oh iya. Kok nek entuk awake dhewe entuk sepeda kok boncengan wong loro. Ya, terus nanti kamu kan bocengin aku gitu kan. Mm-mm. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh iya, enggak ya, apa-apa. Kan itu romantis banget. Oh, enggak apa-apa. Sepedanya aja yang dijelungupin aku kan loncat mana.
sedele. Ngawur ora. Sampun, Mas. Sampun. Ya, engko dilanjut ning omah. Ya. Le ngopo? Le ngopo-ngopo iki lho. Wah iya. Heeh. Ndak kasur dengkulmu melacak. Ya ora apa-apa. Kamarku sing ngelor isih anu, isih urung ngasat. Iya. Truk. Eh. Tak critani to. Apa? Bengi lak posisi banjir. Iya. Aku kebelet. Iya. Bingung aku. Iya. Aku bebuang neng etanku kae. Gune Pak Parjo. Iya. Dalah kono ya jabuk ora kono disiram. Iya to. Mbasan banjirnya mlebu neng gandok kan kamar mandi gandeng karo gandok. Iya. Duh teng ramu neng gandok. Yakin aku ora ngapusi kuwi. Iya. Ora percaya teliti neng gandoke Pak Parjo niku. Gedang goreng. Duh nyantol nyantol. Nemu urung kae mau, Mbah. Ayo maling ora ya wis sajur kali. Ya wis le wis ki wis ning ana siji loro sing ing gembulang. Jiji iku ngladane ra. Heeh. Ana apa manutan apa meneh kita manut Mbak-mbak Warenggono. Mbah ya. Mbah ya sing klasik-klasik to le. Hah? Klasik-klasik? Ya. Mau Mbak Mbak Anggi wis berdiri. Ya. Mbak Saras wis berdiri. Wah ya. Saiki Mbak Niken sing urung berdiri. Oh ya. Mbak Saras urung to? Wah ya. Ya Mbak Saras ngerti sih. Mbak Saras sih. Ya. Hei. Di Pak Nanang mau. Apa iki bal kasti? Hah? Oh, alah. Ijolan. Kaya beda isine. Kowe gayo kalah kowe. Ngene kono iso dijipok-jipok sipak-sipok. Iso ora nang. Heh. Ra. Ditantang kowe. Ya terima kalah aku. Oh ya ora. Iya. Apa lagune? Lagune apa? Sek gayeng mawon. Manut. Gelo. Hah? Gelo. Gelo siapa? Gelo. Wajah. Gelo, Mas. Dolanan apa tuh dalangnya ini? Keprak gitu. Iyalah. Senengnya apa? Enggak, Mas. Ya, cuman. Thank you.
wonten pamundutan lali janjine saking sinten menika? Oh, saking Pak Bendol Sugianto. Bocah. Sabar satu. Matur nuwun, Pak. Nyonggo jajan. Ya Allah. Ih. Gemes. Gemes ya ciwelan ngono. Iya. Gara gara. Yo yo. Yo yo. Iki enek angka meneh to. Iya, pira? 256. 256. Iya. Terus karo 489. Ya. Heeh, kuwi engkang dereng anu 256 kalian 489. Oh iya. Mengko ingkang kagungan kuponipun kula aturi mendhet wonten ing mrika. Oh iya. Wonten mboten? Oh ana. Oh iya. Jam pira le? Jam pira iki? Loro kurang. Oh iya. Ana Mbak Nikan sing rung jumeneng. Oh iya. Heeh, menti kancane sapa? Menti kancane Mas Kimpul Sreng. Oh iya. Mas Alpan, oh iya siap. Kon jumeneng nek ora jumeneng aja takon dosa. Oh iya. Disepoti le. Heeh. Hei. Hei. Hei.
Wilujeng Enjang. Wilujeng Enjang, Pak Guru. Pak Guru iki madhek. Ki mali pengen padune. Lah. Tahu bulat. Ada yang bulat tapi bukan tahu. Apa? Tahu isi ae ora bulat. Niki pripun Mas De? Manut sampean lagune arep apa? Kok sama Mas Alpan? Oh iya, lagunya yang duet-duet. Halo Mas Alpan. Iya. Yes. Yes. Kamu kok gemeter? Gemeter apa kemecer? Ora kemecer. Pak kemecer. Nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten enten pamundutan. Iki manut jeneng lagune apa? Sing penting duet. Lali janji. Oh nggih. Duet karo Mas Alpan. Oh iya. Ora. Kita duet ya. Iya dong. Ya, yo Mas Kimul. Yo. Hey!
jancane kowe. Ayo masuk jancane kowe. Leng apa ra? Nyanyi. Oh iya tak kira liyane. Iya. Cari enjengan we. Sak geleme dhewe kaku. Nek sarung kok ora sah entuk melu bis to? Oh iya. Ora sah ngedit, dite dijaluk kabeh men ora iso angkutan. Oh iya. Iya. Anu ra entuk ngapa-ngapa wis dicencang wae men ora iso mulih. Oh iya. Sapa? Hermatik kuwi. Oh iya. Kok bareng-bareng Alfan. Ora kena wong omahe mung piyungan ngono kok. Ora kena ta ngono. Engko kenal pote tak tugel meneh. Karo radiatore ta. Iya. Heeh, sak gleme dhewe pancen wiyaga-wiyaga kuwi to. Neka werna to. Iya. Ana sing apa jenenge saru? Sapa? Kuwi ya sing gender kuwi. Iya. Ana sing anti saru sapa? Sapa ya iki isih tak goleki urung nemu. Wah, nek kuwi semono saiki saru. Iya. Pak Sumar kuwi ora saru. Iya. Pak Suli sing paling ganteng. Iya. Ana sing ana sing cangkeme ngecenan sapa? Ke sing Jaipong. Wo. Mas Kimpul kae. Wo iya. Teko ngono aku ora mertake piye banjire sepiro kelep apa ora omahmu. Iki malah ngece. Malah bukumu wis saya akeh to saiki dengkulmu aku ya ngono. Mangkel ya aku. Ngane kok ora. Iya jane Juripati gundulmu. Ana sing paling apa jenenge? Meneng-meneng ning medeni sapa? Sing apa jenenge sing nyaron telu karo sing nggih rong telu. Oh, Pak Parjo karo Mas Pinto kuwi. Ja. Kuwi unda-undi, kuwi persis to. Dadi kaya Kakang Adi nek dijajar karo. Ja. Mirip iya. Heeh, iya. Jam piro Reng? Jam 1. Jam 2 lewat 3. Iya. Wis ayo anu wae. Iya. Wis urungen sowan bapak kan Ndoro Jana kok ngawe. Iya, iya. Kirim malpate kasih. Iya, khususan melaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki isih nanugroh wae laruhi para pepundhen dalang sak Reswantor Al-Fatihah. Tuncung prate pang